Mir, omong Mir. Setan tenan kok kuwi. Pancen setan tenan lho kowe kuwi kok ya. Aku to, Mir. Dudu kae ya rawane ngene iki. Tak kira nek ndo mripatmu rada kira. Ciru-ciru gareng po. Wis. Aja disenggol gareng kok ndak nangis ora. Aku kon piye? Sampean paling pangan di kantor Antasena, aku pasrah katentremaning Karang Kajembel. Sapa sing arep gawe kisruh nggonku mbangun layangan dhisik. Ngono gawe wis. Engko aku ngedu anak karo wong tuwa. Mir. Ki nek kowe ora omong ora rampung-rampung lho. Ming ana omong ngono aku ki wong tuwa nganggo petung. Petung. Gelem omong ora? Ora gelem aset metu jaba. Wedha kok ngawur ben. Aku metu jaba kok ya metu jaba ben. Gak kudu adil apa kae. Mosok aku metu jaba aku metu jeragal. Ndara Antasena. Ha terus yo. Ayo. Ndara Antasena. Kula pasrah kan tentremaning Karang Kadempel. Sinuwun Darawati mangundurke. Pon omong sing ngomong cangkemmu. Oh cangkemmu bone ra jamak-jamak ketara ya. Ngerti e? Ayo wes. Den. Nek pancen kudu kaya ngeten lakone nggih pun dilakoni won. Mergo kula niku duwe saloka sing becik bakal ketitik, sing ngolo bakal ketara. Nek sinuwun Darawati duwe niat jahat, duwe niat ala karo Semar mesti ketara. Sampeyan nek belani karo tumindak sing apik diayomi karo Gusti sampeyan, Ndara. Ing atasipun namung sak pedhukuhan kemawon. Derajat kula menika namung batur. Kula menika namung panakawan, kula menika namung kawula. Lah kok kerawan lancur-lancur Pandhawa. Ndara-ndara kula. Ndara Antasena. Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Nuwun sewu, Den. Sami wilujeng rawuhipun. Gus Ndara Antasena. Pangestune kakene Semar slamet aku. Ora nemu lanan swiji apa, aku ngaturke bektiku katur ya kek. Ampun kok wawayadat. Kula niki ming batur, kula niku bature ingkang rama. Kula niku panakawaning Pandhawa kok sampeyan ngaturke bekti kalih kula. Nganti dipun mirengaken para kawula sak padukuan Karang Kadempel mangke ndak dikira Semar menika wong kemewat. Semar niku ndak dikira wong sing sombong umuk kalih kawula kula. Kek Ndara Antasena pripun? Najan kakne Semar ora nampa sembahku, ning aku tetep ngaturake sembah marang kakekne Semar. Mergo saka penyawangi Antasena lenggahing kakekne Semar ana ing padukuhan Karang Kadempel iki ora mantra-mantra wujuding panakawan. Nanging dak sawang kaya pangejawantaing Sang Hyang Bathara Ismaya ingkang nyalira marang kakekne Semar Badranaya. Mula aku wani ngaturke sembah lan aku percaya kakekne Semar nampa sembahku ora bakal ana walang sangere. Ampun. Ampun kebangetan sampeyan ning ngendika kaya ngoten mengke nek dirungokke anak-anak kula ndak dosa ya gembelo sirahe. Kula tampi dawah sami-sami den dipun sekecaken anggenipun lenggah. Kaya wis ora kurang prayoga praptaku kek ana ing padukuhan Karang Kadempel. Ndara Gatotkaca wilujeng. Pangestune Siwa Semar slamet tekaku. Aku ngaturake basaku katuru Siwana Yantaka. Nggih. Kula tampi dawah sami-sami. Dipun sekecaken lenggahipun nggih, Den. Yo, Siwa Semar kaya ora kurang prayoga. Ndara Antarja wilujeng. Pangestune Siwana Yantaka slamet tekaku.
aku ngaturke sembahku katur marang ngersaning Siwana Yantaka. Ah kula tampi dawah sami-sami dipun sekecaken lenggahipun nggih Den. Yo Siwana Yantaka kaya wis ora kurang prayoga kretaku ana ing Karang Kadempel. Nuwun sewu. Gandheng nggih swasana wonten ing dusun sarwa-sarwi sami kirang ing samukawisipun kula nyuwun pangapunten ingkang mestenipun Ndara-ndara kula menika mboten pantes lenggah wonten ing pedhukuhan kula. Ning gandheng niki kula mboten ngarepake rawuh sampeyan ming sampeyan sing padha rawuh enten padhukuhan mula nggih sak wontenipun nggih Den kaya wis kepenak nggonku prapta ning padhukuhan Karang Kadempel kene kae. Wis ora kurang apa wae, malah rasaku saya luwih kepenak sarta jenak nggonku mapan ana ing pendhawa pedhukuhan Karang Kadempel. Papan lengganing ki Li Semar Badranaya. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Nala Gareng Petruk Bagong ngaturno sembah karo bendaramu. Ingkang katemben rawuh iki tole, aja nganti ngilangke tata krama. Ngestaken dawuh, Pak. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa reng. Pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan. Ndara Gatut Kaca kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo nula garing tak tampa. Pangestuku tampan ana. Nah niki sangat anggen kawula dadosaken jimat paripe. Ndara Gatut anu Antarja kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo nula garing tak tampa. Pangestu tampan ana yo nula garing. Kula pun dinggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan dipun sekecaken anggenipun sami lenggah wonten ing pendhapinipun Bapak Semar Badranaya. Ya wis ora kurang kepenak praptaku ning pendhapaning bapakmu iki reng. Bekti kula kunjuk Don Ndara Antasena. Petruk tak tampa pangestuku tampan ana. Ndara Garut Kaca bekti kula kunjuk. Ya petruk tak tampa pangestuku tampan ana. Ndara Antarja bekti kula kunjuk. Ya petruk tak tampa pangestuku tampan ana. Lho niki dipun sekecaken lenggahipun nggih Den. Ya truk wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel kene. Ndara Antasena kula parang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya, Gong tak tampa pangestuku tampan ana. Kula cancang bocahing wene kesuwen, Gong. Hah? Kesuwen wis langsung terus wae ngono. Omonganmu iki kula cancang bocahing wene dumawaing wijang rumeketing werdaya sewu aku dawa banget. Kula tampi dawa sami-sami nggih, Den. Ya. Ndara Garut Kaca, ya Pak Gong, kula tampi kosike. Aja kesusu ngenteni kono. Engko kesuwen ora. Iya Agung pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat parepe. Ndara Antarja bekti kula kan kunjuk. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripun dipun sekencangan lenggah menen. Ora cetra njukan. Iya Gong wis ora kurang kepenak praptaku. Matur sembah suwun. Enun sewu. Enten napa niki kok kaya janur gunung kadingaren sami rawuh enten Karang Kadempel. Napa pancen diutus bendara kula Pandhawa? Napa pancen saka kersane ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa? Pamirawuh sampeyan menika badhe paring pidana dhateng Semar, keluputan napa sing pun kula lakoni? Ning nek ajeng paring ganjaran, lelabuhan napa sing pun kula tindakake? Kula tak nyadong dawuh. Nyadong dawuh pengendalipun Ndara Antasena, Ndara Gatut Kaca, Ndara Antarja. Iki ngene kae. Praptaku ning Karang Kadempel iki ora diutus dening kepunden Pandhawa nanging pancen saka karepku lan karepe Kakang Garut Kaca apa dening Kakang Antarja. Wigatosipun kabar sing tak tampa kakek bakal duwe gawe. Sing kandha sinten? Kula ora ndek gawe napa-napa, Kek. Nek pancen kakek Semar kuwi duwe gawe anak-anak Pandhawa ora bakal wisuh lumuh ngentasi perkara tegese ora bakal meneng wae ning mesti kudu cawe-cawe mergo aku ngrumangsani lelabuhane kakek Semar kelawan pepundhen Pandhawa kuwi wis gedhe mudune marang para putra Pandhawa. Nek nganti kakekne Semar duwe gawe kok anak-anak Pandhawa iki padha meneng wae terus menyang ngendi rasa matur nuwuning para putra-putra Pandhawa marang kakekne Semar. Terus menyang endi rasa tepa seliraning putra-putra Pandhawa marang kakane Semar. Kakang Garut Kaca kuwi taotate nampa pangudangmu. Taotate mbok mong. Aku ya taotate mbok mong. Kakang Antarja ya taotate dimong dening kakane Semar lan sak anak-anakmu kabeh, Gareng Petruk lan Bagong.
nek nganti kakekne Semar duwe gawe kok aku karo Kakang Garwaca Kakang Antarja ora cawe-cawe duh nyono cerak nyono padha mestani yen anak-anak Pandhawa kuwi suwijining nom-noman sing ora ngerti males kabecikan kelawan wong tuwa luwe-luwe marang kakekne Semar Badranaya Hanjrah ingkang Buswita rum kasilring samirana mri Sekar Kadung Kok Ngas Gandanya raras renaning driya om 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 geku gek sak dolita ati kula kok malah keloro-loro lho Den mboten nyono babar pisan kula upamake donya niki wis kebak wong jahat donya niki wis kewawoken karo wong sing tumindak dosa donya niki wis kebegan wong angkara murka ning jebul Gusti niku masih ngutus dateng titahipun supaya ambek budi ambek sing becik kaya putra-putra Pandhawa sampeyan-sampeyan niku. Nek nom-noman ngamarta niku kabeh pambegane kaya sampeyan, daeba jagat niki le tentrem, daeba jagat niki le ayem. Ngerti karo wong tuwa, ngerti karo Semar. Monggo Semar niku mung nindakake darmaning wajib. Nggih menika momong dhateng para Pandhawa, momong dhateng turasing para Pandhawa. Kula ora melik diwales kabecikan kula mboten. Kula ora kepengin dititeni kebecikan kula ora. Merga tumrap kula nadyan kula males utawa tumindak sing apik nek ming dititeni karo sak pepadaning titah mawon mboten enten apa-apane. Ning kula tumindak apik iku supaya dititeni karo sing gawe urip supaya sesuk ngenteng-ngentengi kalih laku kula benjang. Ning nyatane jebule senten titah sing niteni karo kabecikane Semar. Kula kelara-lara. Rasane ajeng nangis. Ning nek kula niki nangis apa ya wangun wong kula niku wis tuwek. Lah kok dadi sampeyan sing kula omong ora mesti saben dina pisan kula ulatake urip sampeyan kok niteni karo labuhane Semar. Sing bendina kula ulatke, sing bendina kula omong wedhus-wedhus niki blas ora ana sing ngabekti karo wong tuane. Kula matur nuwun nggih Den. Ora ana tandha matur nuwun ing para putra Pandhawa marang kakene Semar kejaba mung males kabecikane kakekne Semar. Mula kek daturi paring dawuh. Kakek kuwi janjane arep duwe gawe apa? Kula niki nembe rasanan kemawon sampeyan pun prisa. Nyata nek sampeyan iku nom-noman sing lantip panggraitane, mboten kok mengasah landheping lair tok, ning landheping batin nggih mangasah. Wekasan pono dateng samuka wis sing badhe lumampah. Nggih kaya ngeten iki lho nom-noman sing kula karepe kaya ngeten iki. Ora mung ngujo karo hardaning lair. Wekasan batine kethul, mula ora awas dateng swasana menapa kemawon menika mboten awas.
ning dikulinake ngelincipi dateng lair lan uga damelan deping batin menika tumrap kula wigati. Yo. Kula niku janjane mengat lagi rasanan kepengin bangun kayangan. Kepengin bangun kayangan kersane kakene Semar piye? Kersane Siwono Yantaka piye? Yo, kersane Siwono Yantaka piye? Mangga riyin, mangga riyin. Kayangan niku papan nggon sing apik, papan nggon sing kepenak. Teng kayangan mriko mboten wonten rasa memungsuan, ora ana wong regejegan, ora ana wong padha plirik-plirikan padha sikut-sikutan. Teng kayangan mriko niku wontene mung kepenak, ayem, tentrem, rukun samukawisipun nikmat lan mupangat ingkang dipun raosaken. Mula kula kepengin bangun kayangan wonten Negari Ngamarta menika, gesangipun para kawula menika ya ayem, tentrem, rukun, mboten wonten raos suk-sukan antawisipun setunggalan setunggalipun. Kabeh padha tunggal cipta rasa karsa lan karyane tetunggalan hangangkat karyaning praja. Dadi kawula sing apik, dadi kawula sing becik anut denang dhateng pranataning hukum negara Ngamarta. Nek kaya ngoten niku iso kelakon, Ngamarta niku dadi negara sing ayem, ora ana rasa memungsuhan, nadyan beda-beda panembah, beda-beda werna kulit, beda-beda tata basa, ning tetep ruket manunggal satunggal dados setunggal nyawiji inggih menika dados kawula negari Ngamarta. Ngono kae nggih. Mula kula ajeng bangun papan pasinaon, papan panembah. Papan-papan sing apik, papan-papan sing becik. Nek iso kula ajeng ilangke papan-papan sing kebak maksiat. Niku ajeng kula singkirke. Supaya titah utawa menungso sak negara Ngamarta menika samya manembah dhateng panguwasaning dat kang murweng dat. Papan-papan ngibadah ajeng kula okehi enten negara Ngamarta. Supaya padha eling karo gustine, supaya padha eling marang panembahe. Mula dina iki pancen ajeng kula niatki kula kepiyake ajeng bangun kayangan. Yen manjen kersane kakek kaya mengkono, aku manut. Aku mbok dawuh apa-apa aku nderek. Yen panjen kersane Siwono Yantaka kaya ngono, aku bakal bantu lahir batin. Aku uga bakal bantu lahir batin. Siwono Yantaka ndak aturi paring dawuh, mbutuhke probio piro-piro. Mengko saka jangkar bumi kang bakal nyukupi. Mengko saka pringgondari kang bakal nyukupi probiane. Mengko saka ngrandu gumbule kang bakal nyukupi prabiane. Kakek Semar ora usah kuwatir. Matur nuwun, matur nuwun. Gila. Wong ki nek labuhane akeh. Akeh wong bantu, akeh wong seneng. Lho, Tru. Conto bapak kuwi. Wong ki nek labuhane kaya bapak kuwi. Oh, akeh wong tresna, akeh wong seneng. Gila gong contonen gah. Kowe kok mesti bedani dhewe ngono lho. Ngene lho. Ha piye? Bapak iki anak-anak. Heeh. Kuwi supaya anake duwe cita-cita. Oh iya. Nah, aku mau nek cita-citaku padha karo bapak. Mau aku kudu duwe cita-cita dhewe. Bapak bangun kayangan aku sok suatu saat nek wis tuwa, nek wis kaya bapak, bapak mati, Gus. Gareng mati kowe mati aku mbangun dhewe. Neng ora arep tiru-tiru bapak, wong ki duwe cita-cita dhewe-dhewe kok. Eh aja tok rungokke Bagong, wis ben. Pancen bocah iki nek karo aku ora cocok. Aku ki upama ora gebacut mau dadi anake Semar to. Lah ngopo? Wis rekoso. Jare nek do ngandhake Semar ki sanggiwange semaya, dewa ngejawantah. Ambo anake iki dikai sugih kabeh. Ket biyen kok mengkere. Males aku. Bapak arep bangun kayangan. Dibantu karo putra-putra Pandhawa. Ah genang gleleng bapak. Bangun kayangan maune ra ndek apa-apa saiki putra-putra Pandhawa do mbantu ya. Jelas wah bakale kelakon penjangkane. Nang kula mboten butuhake bab probeya lair mboten. Bondo donya mboten. Merga niki ajeng kula lakoni dhewe. Nek sampeyan ajeng bantu kali kula mang bantu kekuatan kemawon. Mang bantu kekuatan sampean wong enom-enom dadi upama ana sing ganggu nyarusiku nggen kula bangun kayangan sampean kudu iso mbrasta sapa sing ajeng nyarusiku anggen kula bangun kayangan menika
Ya wis ngono aku manut karo kakene Semar. Yo aku manut karo Siwono Yontoko. Aku yo manut karo Siwo Semar. Aku bakal bantu lahir lan batin. Mongko gen sing jeneng wong niku nek duwe gegayuhan niku mesti cobane bakale cemepak. Tegese pacobane bakale teko, ngoten. Kula lelakon iki ajeng kula lakoni dhewe. Nek sampeyan pancen ajeng mbantu karo Semar kula ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nek mengko ana coba sing butuhake tenaga, sing butuhake kekuatan kula pasrahke karo sampeyan. Ning nek cobane niku perkara batin, Semar sing bakal ngrampungi ampun kuatos ndara. Sigra-sigra yen premana kanca sigra ngrake nawang sesongko nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya ong kurdo kuro reka kiri kiri ronang gono magawyo gelari rowang wang ong didemat daning paduan karang kadembel nalika semanten iki ora Semar Badrana ya wis ndawahake bilih arsa mbangun kayangan dinampi dening sanggane para putra Pandhawa dadak sakoleng mangke kasaru geger madyaning padukan ing Karang Kadempel sami alok yen to ana Narendra ingkang rawuh wonten madukan padukan Karang Kadempel datan tanolian kejawi amung nata ing Darawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna anganti ingkang rayi Pangapandha Raden Janaka ing wonten minggah pendhapi akarya cingak ora Semar Badrana Maulon bayang poro kawli konco piyak piyak nutun Darawati keparang rawuhi konco piyak weni dalan weni dalan weni dalan Sinongwati jagat kinari among Mbak lumembak ombak ing samudra Kanggeng Hawito dedenceng dencengan kaget kula den para kawula sami alok menawi wonten Narendra ingkang tedhak wonten ing Karang Kadempel. Lah kok jebul sinuwun Darawati? Kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih, Den. Ya ya, Kakang Semar ndak tampa kanthi lega legawaning penggaliku ora liwat pengestuku Tampanana, Kakang Nayantaka. Kula pundhinga jimat. Ndara Janaka bekti kula nggih, Gus. Ya ya, Kakang Semar. Ndak tumpuk kakang tiba sepodo-podo Ndara Setyaki bekti kula yo
Kakang Semar pun tidak tumpuk gawe gedhe ning atiku ora liwat pangestuku tampan ono. Kula pun dinggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan. Hah, la kok mboten nyono-nyono? Kula ora ngimpi apa-apa, la kok papan kula kerawan para her-her, para priagung-priagung. Waduh. Sinuwun Dara Kresna bekti kula konjuk. Nolo gareng tak tompo pengestuku tampan nono nolo gareng nuni gih sangat anggen kalau tidak dasarkan jimat paripe Dara Janaka bekti kula nggih den yoyo nolo gareng tak tompo pengestuku tampan nono nuni gih Dara Setyaki bekti kula kunjuk yo nolo gareng tak tompo pengestuku tampan nono nuni gih sangat anggen kalau tidak dasarkan jimat sinuwun Dara Wakti bekti kula nggih den pono kawan Petruk tak tompo pengestuku tampan nono nuni gih Ndara Janaka bekti kula, ya ya Petruk ndak tampa pangestuku tampan ana. Nun iki. Ndara Setyaki bekti kula, ya Petruk ndak tampa pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Sinuwun Ndara Wakti bekti kula konjo. Sinuwun. Ya ya Bagong ndak tampa pangestuku tampan ana, tiba sepadha-padha. Kok ora basa iki to? Anu apa? Kula pun dinggo jimat paripe lali aku. Dara Janaka bekti kula konjuk. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat. Dara Setyaki bekti kula konjuk. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampan ana. Padha-padha le gedhe ning beda ya, Tru. Apane? Suarane Dara Janaka karo Dara Setyaki. Nek Dara Janaka iki loro, iya ya Bagong ndak tampa pangestuku tampan ana. Nek Dara Setyaki iki gedhe ning cantas. Heeh. Ayo pambegane dhewe-dhewe watake dhewe-dhewe. Enten napa, Gus? Rawuh enten Karang Kadempel. Kakang Semar. Sepisan tilik marang karajaning Kakang Nayantaka dungkap angka loro. Satemene ana pitakonan ing bakal ndaturake marang Kakang Semar Badranaya. Dawuh napa? Kabar sumebar warata. Yen to dina samengko Kakang Semar bakal ngayati jejiban ya kuwi bakal mbangun kayangan nalika semono ndak anggap yen to apa yang dadi penjangkaning Kakang Semar kuwi penjangka ingkang lumrah nanging bareng ndak gelar ndak gulung dadi tipriksa ingkang kanthi permati jebul tinemune apa ingkang bakal mbok tindakake mau satemene bakal gawe geger jagat saisine mangker yen kok gawe geger jagat saisine perkawisipun Kakang Semar. Ya nadyan Kakang Semar kuwi sarta para kawula kabeh kuwi ngerti ento Kakang Semar kuwi titis sing Sanghyang Bathara Ismaya. Kakang Semar kuwi titis dewa, nanging rak ya aja kaya ngono ingkang mbok tindakake. Tumuli Kakang Semar bakal nindakake mbangun kayangan ingkang ateges. Kakang Semar bakal ngembari marang panguwasan ing para dewa sarana bakal mbangun kayangan ana ing Karang Kadempel. Mula ora jeneng mokal yen to dadi runtike penggaling Sanghyang Pikulan Manikmaya. Ing nalika semana Hunyang Madyapada prapta ning negaring Dorowati dawuh kelawan nata ing Dorowati supaya ngelikake sarta ngemotake marang Kakang Semar Badranaya aja nganti kebancut nggonmu bakal mbangun kayangan merga Sang Hyang Bathara Guru ya Hyang Pikulan Manikmaya dadi kuwatir ing penggalih merga rumangsa yen to Kayiwangan Suralaya bakal dikembali dening panguwasaning Kakang Semar Badranaya. Walah kleru. Manikmaya kok mboten melu mriki niku pripun? Guru kok mboten melu mriki? Murite rung teko kok. Kowe menengko tak tutuk gundulmu modar kowe. Guru iki maksude Bathara Guru. Oh, tak kira nek guru SD. Guru kok mboten tekan mriki pripun? Lah nek pancen guru niku rumangsane kaya arep dikembali karo panguwasane merga Semar arep bangun kayangan. Kudune nanjehke dhewe teng mriki. Ora kok utusan sinuwun Darawati mengke ndak seling surup. Mengke ndak kleru. Nek kula matur karo sampeyan akeh-akeh sing kula aturke, mengko sampeyan lingap-lip ngaturke kalawan Hyang Pikulan Bathara Guru, mboten padha kali sing kula omongke, mengke ana sebutan dandang dikandhake, kontol-kontol dikandhake dandang. Witing perkara janjane kabeh ing dumadi wonten jagat niku merga perkara seling surup kaya ngeten iki. Mula nek kepengin Bathara Guru niku ngerti sejatine apa to karepe Semar niku mangaturi tindak mriki guru ken tekan riki kula kandhanane kula jerenge goboke Manikmaya.
supaya ngerti karepe Semar ora kok utusan karo Nata Ndarawati. Niku jegese guru niku mboten wani adu arep karo Semar, mergo kula sing duwe penjangka mbangun kayangan. Hadan. Terus utusan kali Sinuwun Ndarawati. Terus karepe pripun? Karepe guru pripun? Aku napa pengendikane wong piku lan Bathara Guru. Dina samengko Kyai Semar utawa Kakang Semar Badranaya kinen murungake nggone mbangun kayangan. Nek kula ken murungke kula ora iso. Kula ora gelem murungke mbangun kayangan. Mergo guru ora ngerti apa to wigatine nggen kula mbangun kayangan. Coba aku tak ngerti wigatine apa. Wigatine ora kok perkara kula niku pengen mbangun kayangan papan sing magrong-magrong kaya kayangan Suralaya sing dumadi saka Jamrut Hergeni Mas Mutiara niku mboten. Kayangan niku papan sing becik, kayangan niku papan sing apik. Wonten kayangan mriku mboten wonten rasa memungsuan, ora ana rasa regejegan. Anane mung ayem tentrem, macinamatan daya dinayan. Uripe yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Niku wong urip enten kayangan mriku. Mula kula kepengin bangun kayangan. Ngamarta niku embane kaya kayangan. Uripe para kawula embane kaya urip enten kayangan. Mboten kok kula kepengin bangun kayangan wujud papan sing magrong-magrong. Sampeyan niku pripun to, Den? Titis Wisnu kok mboten tanggap Sasmita niku pripun? Kudune sampeyan iso matur karo Iwang Pikulun Bathara Guru kalih Manik Maya napa sing dadi karep kula. Ora kok sampeyan ming mambangun miturut dawuhing guru dume Bathara Guru niku sesembahaning para titah sampeyan kon ngalor. Ngalor kon ngidul-ngidul dibalangke ngetan ya ngetan dibalangke ngulon ya ngulon. Kula nuwun sewu sampeyan niku ratu apa watu? Watu. Gong. Coba kula tak takon. Sampeyan niku ratu napa watu? Nek sampeyan niku ratu mestine nek dikongkon ngalor dijlentreke riyen karepe pripun terus kudune kepripun niku sampeyan mitrang karo Bathara Guru ora mung manut grubyuk ngalor ngalor ngidul ngidul. Kula ngerti karepe Bathara Guru niku kula ngerti dheweke ora wani tekan kene mergo Sor Prabawa karo Semar. Waduh glelenge Sor Prabawa Sor Kretek Gong kuwi nek nyaut kok mesti elek to. Mergo wedi kali kula tumuli utusan karo sampeyan. Pamrih napa? Sampeyan niku bendara kula, sampeyan niku pepunden kula. Terus nek sampeyan paring pangandikan kali kula, kula wedi karo sampeyan tumuli kula murungke karep kula. Mboten kok. Mboten. Ampun malih kok sampeyan Bathara Guru sing dadi sembahaning para titah tekan riki menging karepe Semar. Monggo gegayuhan kula niku apik, gegayuhan kula niku becik. Kula nek gegayuhan apik sarta becik, aja kok sak pepadaning titah sing elek-elek karo Semar. Lah mbok dewa kayangan kon medhun kabeh teng mriki. Mboten ajeng kula paelu sinuwun. Sane ngu Bathara wayah blur jaket. Dadi ngono to karepane nggih Semar Badranaya. Yen ngono wis ora ana tandha tresnamu karo Nata Ndarawati. Yen ngono wis ora ana tandha ngabektine Semar Badranaya kalawan Nata Ndarawati, aku kuwi sesembahmu. Aku pepundenmu Semar. Ing lumrahe kowe mesti mbangun miturut kalawan pepundenmu, lumrahe kowe mbangun miturut kalawan Nata Ndarawati. Nanging sengguh temen ucapmu, kemewat kowe ngregem jimat. Kaya rumangsa wis bisa ngakai jagat. Yen ngono tu tak temtokake yen to Semar Badranaya wis ora manut karo Ratu Ndarawati. Yen ngono yen Kakang Semar ora gelem murungake nggone mbangun kayangan, apa aku sing bakal murungake Kakang Semar nggone bakal mbangun kayangan? Najan kudu kepiye carane ra ora antas malam-malam bakal tak putung Kakang Semar Badranaya. Apa Gong arep jengklet kesangkut. Lah kok dadak kesangkut. Kurang trampil aprei 5 dina. Ha iya. Kepri gelaku sudah iki. Waduh. Arep ngopo kowe maju?
arep mangsuli sinuwun Darawati. Eh, Bagong, iki perkaraku. Iki ya perkaraku kowe bapak kowe. Kowe wong tuaku kowe, Pak. Rumangsane nyepelekke karo Semar. Semar ki bangun kayangan ora meng pisan iki. Semar ki bangun kayangan wis bola-bali. Biyen jaman Semar isih ngrekoso. Ha ta, Pak? Panen dele. Bali panen dele tukoke cagak siji, nggo panggo bangun masjid kono, masjid kene, masjid kene. Sapa sing ora kepuntangan Budiro Semar? Ha ta, Mir? Mbok Pak ngono, Mir wae. Yo. Aku meng arep bangun kayangane kok ana pepalange, rumangsaku kok dumeh dikongkon Bathara Guru kok arepe terus menangan dhewe. Bagong kowe arep ngopo? Lho, arep nesu. Nesu karo sapa? Lho. Karo kowe. Kowe gelem ora tak nesoni? Aku ora ana perkara karo kowe ning karo bapakmu. Sinuwun. Amun kaya ngoten sinuwun. Sampeyan kok terus ajeng menggak karo arepane bapak lembangan kayangan. Bapak niki duwe niat apik lho. Wong dene niat apik kok di bebeda, wong dene niat apik kok diganggu. Arepe pripun kula nyuwun pangapunten, kula nyuwun pirsa nyuwun pangapunten. Apa ya? Ora taya, ya omong e ra jelas kok. Kula kula nyuwun pirsa karo sampean. Karepmu piye? Sir sampean pripun? Bapakmu kudu leren nggone bangun kayangan. Ora iso, wiwite urung kok leren. Ya mar ya. Tenang mah, tak bantu mah. Pokoknya aku ini harus bapak sayang, bahwa aku tersenuh harus bapak. Nganti aku udah di let call kayak gini, ini orang suka bapak, orang bakal bisa kelakon. Let call apa? Let call Sukino. Ayo. Aduh, aku yang ngetok ke banci jenengnya Sukini ya, itu rapopo. Rumang sana, padak kayak orang. Sopo sing agro-agro bapak? Aku sing ora trima. Aku sing ora trima pokoke. Nek sinuwun Darawati ajeng kepareng bebeda karepe bapak nek kudune lho, kudune sampeyan niku kudune niku bijaksana. Kudune sampeyan niku nenggoni rasa rumangsa. Sampeyan karo bapak niku ngomong para Pandhawa. Nek Semar duwe gegayuhan, kudune nata Darawati niku nyengkuyung ora kok malah bebeda. Tor niki lak digo kabecikane negara Ngamarta. Ora digo kabecikane bapak dhewe. Niki ora gegayane pribadine bapak. Ning bapak golekke anu dibantu reng golekke anu. Kuwi kata-kata ya ora apal. Kabagyaning wong liya, kabagyaning wong liya. Sing bapak dhewe wani ajar-ajar ya, Pak. Demi masyarakat karang kadembel lan negara Ngamarta. Lah kok sampean sing rumangsa dadi pujangganing para Pandhawa kok malah menggak karepe bapak ming perkara sampean manut karo Bathara Guru. Aku ngerti silsilahe. Kresna iki sapa? Kresna iki sing sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu iki sapa? Wisnu anake Bathara Guru. Mula anak kudu manut karo bapak. Nek aku salah. Ora sak teruse wong tuwa ki bener. Ngono? Hei, jangan omong kok meneng wae ta iki. Nek bapakne ngakon bab sing ora apik, anak ki ngelekke, ngono lho. Dielekke, Pak, ngene iki ora apik. Ngene iki apike ngene, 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 ngono. Ora kok mung sendika, Pak. Anak bangun miturut dawuh bapakne, lek aku ngelek colongke telo, mangkat. Aku salah. Kok ngono kok? Semar arep bangun kayangan kok dumadikon karo bapakne Bathara Guru kok. Wisnu, Semar dipenggal aja bangun kayangan mergo ngembari marang kayangan Suralaya. Bapak ki ora arep gawe papan sing magrong-magrong ki ora. Ning bangun moral, jiwa, pri kemanusiaaning para masyarakat Ngamarta. Pri kemanusiaan ki apa, Gong? Hah? Pri kemanusiaan ki apa? Ya meng manungsa ketemu peri. Kowe iso omong ra iso ngandhake kok. Moral PMP. Waduh. PMP iki pendidikan moral Pancasila. Kuwi wis ra ana nang atine masyarakat. Mula arep dicukulke meneh karo bapak. Aku kowe kok nyarusiku. Nek kowe arep mepalangi karepe bapak, ra masalah, ra masalah. Ratu Darawati, ra masalah. Lho.
kowe malah ora basa karo aku. Ha tak basan ana wong sampean pakartine elek kok. Aku wegah basani wong elek. Lho yen ngono kowe wani karo Kresna? Lho. Aja kok sampean. Dewa mudun wae aku ora wedi. Gong, nek omongan cangkeme sing apik. Ku nek ana dewa medun tenan. Mbok sing apik lambene truk. Aku wani tenan ora? Ora e. Aku dadak nyebut ora. Ya wis kudu dewa. Lho. Omong kok mulak-malik. Yen pokoke wis marang karo aku, tetep aku ora trima. Tantrimane Bagong sapa wae sing arep meparangi karepe bapak, kena watan iso nglangkai kuandane gareng. Weh. Aku ngapa? Ora sanange lah tanah ora. Aku arep mati truk. Ora wong Bagong iki ngapusi kok ora. Lah ngono kuandane Bagong legane atiku. Tapi Dewi Panung semaning jajalanat kowe wani gendak sikoro kowe wani nyuworo elek karukan jenggok Prabu Ndarawati kowe nyawang ora aku sopo lho iki piye ta iki sone iki nek dapukane rapal takon sutradarane kok takon aku sopo lah kowe iki Sencaki wong kok ora ngerti karo dapukane aku sopo Senopati Ndarawati sopo sing wani karo Koko Prabu Ndarawati tandingis Setyaki yen ngono kowe wani karo Setyaki nun sapa nggih Mas Ratu Gusti mau tak tantang apa meneh ming sak ngisore kowe iki Senopati kowe iki sak ngisore ratu ha jelas wedi aku lho kita iki jelas wae jelas wani aku ora ana wedine Bagong ora ati ora sapa-sapa yen ngono wani karo Setyaki sing tak wedeni apamu metu jopo piye metu jopo ayo gong tak tutuk sirahmu kowe iki peresmian masjid ora clemongan cangkeme aku kan metu jopo agelem ora gelem ya sasake pokoke terserah lah pokoke manut aku pokoke metu jopo metu jopo ayo legandang tenan metu jopo tutuk sirah den saiki Bagong ora pisan ora pindho gawe perkara. Aku gah nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki. Aku gah kong nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki gawe wong ampuh. Ora usah do melu-melu. Tak lakonane dhewe to. Kowe kalah. Sing ngomong sapa Pak Giri Lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsa iso tekan pucuk gunung mula aja sok ngembe karo wong aja ngilani karo wong aja tok sawang blegere ming wujud Bagong kaya ngene sawangan Pak aku ning ngalon-alon ngalon-alon ngendi arang kadempel kok ngalon-alon lamangan bal-balan aku gelut karo Sencaki kalah trimo suduk salira nek pancen wani kowe nututono Sencaki sik lho kok kok piye awak dhewe jane ndek jagon lho sapa jagone iki do ngopo ya ning mburi iki ngandel ora iki iki Mbah Koko malah go uduk tudukan dudu aku Bagong Yayi Antasena wah ora iso kowe nglinting kok sak jempol-jempol boros kenapa? Mana mereka, mereka, tindak mereka. Wah, wes. Malah wis ganti training barang arep gelut e. Lho, arep gelut karo sapa? Riki tengok riki tak kandhani.
Satrio-satrio jari mau sore. Kakang Semar, tak bantu lahir batin. Yen ono apa-apa nih, kekuatan aku bantu kekuatan. Omong apa we? Bareng kene geger kok malah dudu-dudutan. Baku larang e. Baku len jaluk we. Weh, ngawur. Le tuku, le nyolong. Wah. Nyolong yo pamerke. Ndoro karo kanca? Iya. Wah, iso metu kebule irunge. Sajake enak tenan udute. Lengga? Yo. Do tak perintah do manut e. Dadi lakon bengi iki. Aku kok dadi kok ngene ta bentuke iki? Klerule jupuk e. Piye ning opo, Gong? Niki wau sinuwun Darawati rawuh. Oh. Terus sinuwun Darawati jebulna didombani karo Pukulun Bathara Maningkem. Manik Maya saka Kahyangan Surabaya, Suralaya. Duka le mriki numpak pramek napa ora ngerti. Ning pokoke tekan kene utusan karo Sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati kon nanjeke ali Bapak Semar merga Pukulun Bathara Guru rumangsa kawatir. Nek Semar niku ajeng bangun kayangan ngembari panguasane Iwang Pikulun Bathara Guru teng Suralaya. Lha opo kakene Semar ora mblabari utawa ora matur marang Siwa Darawati nggone bangun kayangan iki ora mbangun wujud papan sing magrong-magrong. Empun. Ning tetep Sinuwun Darawati ajre kalen Sin Bathara Guru dawuh karo Semar-Semar tekanku ana ing papan kene supaya kowe murungake nggone bangun kayangan. Wah, Semar muring. Wong kok bangun kayangan lu. Sampane ku kudune titis wis werna-werna bla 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 bla. Yo. Nganti Sumatera Sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati ngentut. ngendikake. Nek nganti Semar ora murungake nggone bangun kayangan aku sing bakal murungake. Teratap. Sing mak teratap kula. Kula nesu maju mengarep. Terus Sinuwun Darawati tak tantang. Lho, kowe nantang karo Sinuwun Darawati? Heeh. Ayo ben mangkel kok. Semar arep dikaco. Terus iki Sinuwun Darawati nanti metu jaba? Sinuwun Darawati metu ning jaba. Heeh, karo sapa kancane? Raden Janaka. Karo meneh Raden Setyaki. Sing ora trima Setyakine maju mengarep malang krek brengose obah kabeh. Aku ya ora wedi brengos ya tak obahke. Endi kowe ora dibrengos kok? Lha tutuk ndiase bagong. Obah no dundut ngono. Brengos kok dundut. Ha. Brengos ya tak obahke kula ya nesu. Terus dadi tantang-tantangan. Ndara Setyaki bakon nek wani karo aku metu njopo. Oke. Apa tak turuti karmu? Blajat metu njaba kabeh. Lah terus kowe nyeluk aku? Sampeyan mau ni piye? Sing endi? Sing kowe mau nek aku bantu karo Semar, bantu kekuatan. Ha iki pacobane Sinuwun Darawati, Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Saiki ngene. Ndara Antasena, Ndara Garkaca, Ndara Antarja tak du karo Ndara Setyaki karo Sinuwun Kresna wani apa ora? Nek entuk paliyale bapakmu aku wani. Nek bapakmu ngelilani aku wani. Mir, omong Mir. Setan tenan kok kowe. Pancen setan tenan. Lho kowe kuwi kok ya. Aku to, Mir. Dudu kae ya ora wani ngene iki. Tak kira nek ndo mripatmu rada kira. Ciru-ciru gareng po. Wis. Aja disinggol gareng gong dak nangis ora. Aku kon piye? Sampean paling pangan di Ndara Antasena, aku pasrah katentremaning Karang Kajembel. Sapa sing arep gawe kisruh nggonku mbangun kayangan disingkirke. Ngono gawe. Engko aku ngedu anak karo wong tuwa. Mir. Ki nek kowe ora omong ora rampung-rampung lho.
Meng ana omong ngono aku ki wong tuwa nganggo petung. Petung, petung. Gelem omong ora? Ora gelem seret metu jaba. Wis dak kok ngawur ben. Aku metu jaba kok ya metu apa ben. Gak kudu adil apa kae. Mosok aku metu jaba aku metu jeragal. Ndara antase nang. Ha, terus terus yo. Ayo. Daranta Sena Pulau Pasra kanten termaning Karangka Dempel Sinuwun Darawati mangundurke pon pon omong sing ngomong cangkemmu aun cangkemmu boleh ra jamak-jamak ketara ya ngerti ayo wes Den nek pancen kudu kaya ngeten lakone nggih pun dilakoni mawon mergo kula niku duwe saloka sing sik bakal ketitik sing ngala bakal ketara nek sinuwun Darawati duwe niat jahat duwe niat ala karo Semar mesti ketara sampeyan nek belani karo tumindak sing apik diayomi karo Gusti sampeyan Dara Inggih iki grisane. Meng ketemplokan kupu nang keleke kok. Aku njaluk tulung karo kowe. Kowe yo melu tumandang karya. Siapa? Sendika ngestakaken dawuh. Aja meneng wae, nggih. Nek iso perang ning nganggo akal. Maklut su Maksud lu karepku perang ning aja nglarani nek iso nganggo budidaya ego pertikel piye carane mungsuhe kalah ning kalahe kalah wirang ora tatu ora loro oke mengko tak gawe ne Pak iya ae ngaten sampun cekap kula matur sampun Bapak Semar menawi lepat Diagung Pangaksami kemarang medal jawi mibaraken para kawula ing sampeyan gantung sibo. Nah, kowe iki nek gelem basa apik ya apik. Ning nek wis omonganmu sak karepmu dhewe iki kaya kaya ora weruh tata krama. Tapi ini anu, Pak. Tapi ini piye? Ini apa niki ungkapan hati masyarakat kecil seperti saya, Pak. Iya. Wes Bagong Angriyo ngono wis ora iso dilikke tenan. Rumangsaku kok iya. Petruk, dalem Pak, Petruk. Wonten dawuh. Kawula dibubarke ditata aja nganti ning kasempyok ing aradan. Nggih, ngestokke dawuh. Nggih, ngestokke dawuh. Karawitan Karangka Dempel. Dikon ngunekke gendhing nggo ngiringi Bapak mlebu ana ing dalem Kasemaran. Dalem Kasemaran iki maksude piye? Ngestakaken dawuh, Pak. Gending kesenengane Bapak. Nggih. Ampun sing angel-angel, Pak. Sing gampang-gampang mawon. Mergo niki enten sing pocokan, Pak. Iya. Santi Mulya. Santi Mebel. Santi Mulya kok Santi Mebel. Pelok niku, Pak. Heeh. Gek ayo limbukan bojone Gareng karo bojone Bagong kon nglimbuk cangik. Nglipur sanggane para lenggah. Ngestakaken dawuh, Bapak. Bapak ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit, Pak. Sing ati-ati.
kampung. Saking liyep layap ngaluyup pindha pesating Sumbena sumoso ping rasa jati om om tan kawusa manjing wonten gupit sanggar sangarup nono gantuk sampun nalika semanten para putra Pandhawa kadhareken sanggeng para panakawan medal saking jabaning rangkah padukan ingkang kadempel. Kacarian putra lamun kawekasan nyeka wisang geni moyo bong bong wisang geni moyo wiso pratindo bong gong non sing bibiti perkara iki mau kowe nggih pancen tak akoni. Kula sing nantang Ndara Setyaki, kula sing wani duwa kekarepaning sinuwun Prabu Ndarawati. Lah, mula aja nganti dikira Kanta Sena karo kakangku Garukaca iki melu-melu perkara iki.
Nek pancen kowe wis wani nantang kudu wani nandingi. Waduh. Kok kula lah sampean? Mengko nek kowe tanding kowe kalah, aku ngewangi kuwi wangun. Ning nek kowe durung tanding kok aku wis ngewangi kuwi ora wangun. Mengko ya nek kula meng kalah, nek modar ora usah kuwatir tak uripke. Nganggo napa? Nganggo banyu sungut kuwi iki. Ki nek diperes metu banyune iso nggo nambani wong loro nguripke wong tekaning pati. Yakin? Yo. Ora ngapusi lho iki. Ora. Anakku cilik-cilik lho. Yo. Nang nganti aku mati tenan sing ngopeni anakku sapa? Wis ora usah kuwatir. Mak cilik setiake kae andi ngono sik. Engko nek kowe kalah mlayu ning aku tak sik rembugan karo mak cilik setiake. Estu nggih, Den? Yo, ndoro karo kocong nggih. Yo, Bagong ora usah kuwatir. Nyuwun pangestu. Dikira wedi karo Raden Setyaki tak ngetokke kendelane Bagong. Yo, sing ati-ati yo, Gong. Nggih. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo ngong runanggono magawya gelarira wang wang ngong Bagong non kok malah ucul kelambi nyandang nganggu kathok abang. Iki sandangane wong gelut. Lho. Sandangane wong gelut piye? Kula nek arep perang pancen sandangku ngene iki. Tegese wis wani tenan lahir batin karo Setyaki. Sing tak wedeni awakmu, Mas. Wis kebacut ngibarate nyabrang kali wis tekan tengah. Maju ya klebus, mundur ya klebus. Luwih becik ndodok. Lho. Dodok piye? Wis pokoke sisan klebus. Yen ngono kuwi wis ora ngeman karo nyawamu. Tak eman sebab apa? Wani karo Setyaki. Sing tak wedeni apamu? Kowe mbantu Sinuwun Darawati, aku mbantu karo bapak. Semono go sampean senopati ning Darawati. Nek ratu gustimu diganggu karo wong, sampean mesti ora trima. Padha karo aku. Bapak nek diganggu karo wong Bagong ya ora trima. Bagong iki anake Semar. Semar iki wong tuaku. Meng arep bangun kayangane kok Ratu Darawati kok melu-melu meng mergo diutus karo Bathara Guru. Ayo nang kene diboksake. Setyaki apa Bagong sing tekaning pati? Loh. Ikhlas karo nyawamu. Ora. Kok wani nantang kaya ngono? Wis kepepet kok. Kuyen mungsuh karo aku mati tenan. Kowe tak tibani tanganku mesti pecah sirahmu dadi loro. Kowe mesti tekaning pati. Sing dadi nyatane rasa meden-medeni. Aku ing ngarat kerupuk wolu ambyar kabeh. Kok kesming sira kok ming dadi loro. Ayo, sing dadi nyatane. Dene margane patimu. Nuwun sewu nek sampean kewenangan karo Bagong Dara Setyaki. Yeah.
Kowe kaget, ha? Angger Antasena. Oh, Mak Cilik. Angger Garugaca. Iih, Paman. Angger Antarja. Iih, kula, Paman. Kok sami lenggah wonten ing mriki? Lho, rombong aku kowe. Rombong aku. Dadi kowe iki mau asline mung tak pancing. Aku asline wani karo kowe iki jane asline wedi. Neng kowe tak pancing kowe bungahe ngantil karo Bagong. Saiki glo wadi obalaku. Samapta ing gati sawiga ing diri. Narwane karo Bagong coba saja. Potol sirahmu. Musuh Ndara Garukaca sembur melonyo awakmu. Nggih, Den? Ora. Waduh. Mbok ngono. Iya. Angger Antasena. Ana apa, Lek? Kalau enggak pun dari mereka, kau minggir saya. Gak, sampur nak ke mau. Kau gelelengnya ke pati-pati. Pancen aku neng kene. Angger Antasena wonten lenggah wonten mriki wigatosipun. Aku wis kebacut sumpah karo kakene Semar, nek bantu karo kakene Semar lahir batin. Monggo kakene Semar paring dawuh karo aku, ora perlu dibantu babakan Probyo Brana Picis. Ning dibantu babakan kekuatan yen ana pacoban ingkang bakal tumomo kakene Semar nggone bangun kayangan aku sing tinanggenah supaya nyingkirke pacoban mau. Mongko Bagong matur karo aku nek Siwa Ndarawati dibantu Mak Cilik Setyaki bakal jugarake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan. Bener apa ora? Ayo ngaku. Ngaku wae barang sing nakoni Antasena kok plendas-plendus kowe. Mau sing nakoni aku glelengi raja mau Bagong pecah sirahmu dadekke loro. Wonge papat kok mung dadekke loro. Nek do ora oman piye? Ih, pancen jatosipun ngaten nggih. Lek gandeng aku wis saguh karo kakekne Semar, mongko aku ki jiwaning satriya. Nek nglencati apa sing dadi sumpahku, aku bakal nampa hukum saka sing gawe jagat. Mula nek Lek Setyaki, Paman Setyaki arep gawe rusak karang kadempel, luwih-luwih jugarake Kakane Semar nggone bangun kayangan mungsuhe dudu sapa-sapa ning aku Kakang Garukaca Kakang Antarja digawe rame ya gelem dirembuk sing apik-apik ya gelem udar kene ya pucet kowe minggat to sik ora usah kok cerewet kowe arep ngece ora usah ngece ayo lunga. Nggih, teng mriki mawon ning aja omong. Lho, kok menungso kok ora entuk omong. Ora usah nyaur saur manuk. Oh, nggih. Wis ngene wae. Saiki Mak Cilik arep kepiye carane? Aku ming manut Kakang Garukaca ya samapta, Kakang Antarja ya samapta. Tur meneh aku tak nyuwun priswa karo Mak Cilik. Nek kakene Semar arep duwe gawe mbangun kayangan kok sinuwun Prabu Ndarawati, Siwa Ndarawati jugarake kakene Semar. Monggo ming nampa dawuh pengendikane Wang Pikulun Bathara Guru. Sejatine kakene Semar iki ora bakal mengembari marang panguwasaning Pikulun Bathara Guru ora. Ning bangun kayangane kakene Semar kuwi mbangun para kawula sak negara Kamarta supaya uripe mbane kaya ning kayangan Suralaya tentrem, ayem, rukun, ora padha bentak sirah, ora padha kejegan. Rukun, ayem, tentrem, linambaran manembah marang panguwasaning Gusti Kang Akarya Jagat anut kapercayane dhewe-dhewe kuwi karepe kakene Semar supaya uripe kawula sak negara Kamarta kuwi padha macinamatan daya dinayan ora ana rasa mungsuhan siji lan sijine kabeh padha sayuk rukun tembayatan manunggal siji ngangkat praja negara Kamarta supaya mujudake negara ingkang kuncara hanjayeng bawana. Coba aturku kaya mengkono mau pikiran salah apa bener? Nah, Wang Pikulun Bathara Guru kok parem juga lagi kakek ini Semar gue dibangun kayangan miturut Mak Cilik Setyaki bener apa salah? Mongko niati kakek ini Semar ora bakal kembali marang panguwasane Wang Pikulun Jagat Girinata ya Wang Pikulun Jatimurti
Antasena wis saguh dadi bethenge Kakang Semar. Nek pancen Majlis Setyaki tetep bakal mbantu karo Siwa Ndarawati, Pukulan Bathara Guru. Ya wis nuwun sewu nek kepeksa sampean diwaneni karo anak-anak sampean dhewe. Diwaneni karo anakmu ngaran Ndugu Mbolo, diwaneni karo Kakang Garukaca, diwaneni karo Kakang Kanturjo. Aku njaluk ngapura nek aku wani karo Majlis Setyaki. Pangapunten bareng boten nggih. Lho, njaluk ngapura perkara apa? Sareng kula manah-manah. Boten selaminipun kula menika mbelani tiyang ingkang leres. Lire mak cilik ngendika kaya ngono. Kula manah-manah menapa dipun lampahi dening Kanjeng Prabu Ndarawati menika namung manut dhateng perintahipun Hyang Pikulun Bathara Guru. Monggo nyataripun sareng kula midhanget ngendikanipun Anggira Antasena menapa dipun lampai dening Kiai Semar menika leres mboten nedya ngembari dhateng panguwasaning para dewa. Nah, syukur nek sampeyan eling tegese nang kene ora bakal ana peperangan sing gedhe. Tegese ora bakal ana peperangan antarane mak cilik karo anak-anakmu Antarja, Antasena, Gatotkaca. Piye iki? Ngejak damai? Iya, Bagong aku salah. Ya ora apa-apa, sune ora sang gleleng ya. Dumeh wong seneng gelut, dumeh wong seneng perang kok. Ora malah iki mergane pancenmu. Kala mangsa kula kandhani nggih. Jalma menika tan kena kinira, giri lusi kaya Bagong ngene iki. Arep wong kaya ngene ning oke sing bantu, oke sing ngewangi. Iki mau urung nek sampeyan tak laporke upama aku iki dadi wong tumbak cucukan, aku matur Ndara Antasena. Dandang tak katurke kontol-kontol tak aturke dandang. Apa sing tak gawe-gawe tak aturke Ndara Antasena, Ndara Antasena susah sampean jotosan karo Ndara Antasena, sapa sing kapitunan? Ya Bagong. Nggih. Mari sono iki ora sok aneh-aneh. Ya ora. Piye terus arep iki madeg dhewe apa bergabung? Aku manunggal karo kakekne Semar. Ah, iki mau ngene peraturane. Peraturan apa? Ana peraturan iki mlebu anggota bangun kayangan iki ora sak penake. Ana peraturane. Peraturane piye? Syarate iki mau Ndara Antasena, Ndara Garukaca ya Ndara Garukaca ya maringi aku. Meneh ya apa? Lho, tiket. Tiket bergabung. Apa iya? Heeh, aja seru-seru. Piro? Mana cah kelase? Paling sithik 350. Yo aku dadi siji nyolak bayar kenceng. Nah, tetep saiki wis dadi ditulis sebagai anggota Linmas Karang Kadempel. Yo Bagong, boleh bergabung. Balekke. Apa to? Balekke. Ora tok balekke aku moh ngewangi bapakmu. Bapakmu ki ora duwe niat kaya ngono kok malah digunakake karo anak-anake sing tumindake sing ora apik. Ayo balekke. Alah, alah. Mau wong golek rejeki sithik kok tok penging to, Den. Mbok ora masalah. Ora. Ora ana sing menehi Bagong lek jaluk jaidan. Kene bali. Oh, meng mampir tok. Nekno aku dijaluki. Aja sok njaluk ngono iku ngisine-isine kaya ora dicukupi karo bendaramu. Nggih, nyuwun ngapunten. Ah terus niki sapa sing ajeng methuke Sinuwun Ndarawati cobi? Sinuwun Ndarawati niki panek Ndara Setyaki ora iso bondo kula, ora iso ngrangket kula, kula sing ngunak-unaki Sinuwun Ndarawati panjenengane mesti duka. Sapa sing arep lawan Sinuwun Ndarawati? Bagong nun. Koko Prabu aku sing methuke. Koko Prabu nadu arep karo aku ora bakal mentolo karo aku. Nah, ngono ki tegese mbelani tenan. Yen nek sampean mengko didukani Sinuwun Prabu Ndarawati, wis ben tak lakonane. Nek dipecatne dadi senopati? Aku melu Kakang Semar. Waduh. Nyuda jatahku iki. Anggota anyar nyuda jatah cilaka iku. Wes ngrekoso. Wes ora usah cerewet mung diwangi meneh. Oh, tak petuke kok ora Ndarawati ning kaya melu. Nggih, ngestoke dawuh. Ayo petuke Bagong. Monggo.
aki kok neng kono? Inggi. Lah kok tadi kowe malah neng burine Bagong, kowe mau tak dawuh suwe nyekel Bagong, lah kok malah kowe neng burine Bagong? Nyuwun mapunten, mboten nginten babar pisan. Menawi kula kawon kaliyan Bagong. Lho. Si Adi kalah karo Bagong kawon. Kula dipun gulung dening ponokawan Bagong. Midanget napa mboten? Niki lagi dadi lakon begini. Iki. Aja kok Setyaki. Bathara Yama dipati ra. Edan tenan. Yama dipati iki dewa tukang jabut nyawa. Lho, kula jabut untu kulina. Lho niku ora dikon jabute tak jabut kok. Neng ngono Sencaki wis kalah karo kowe. Kalah, Sencaki wis manunggal kali kula. Ndara Sencaki wis manunggal kali kula wis dadi tahanan kula. Mula Ndara Sencaki pun boten manut kali Ratu Ndarawati. Ning manut karo Bagong. Lho. Apa ngono Sencaki? Nyuwun pangapunten kok Prabu. Lah apa Sadi bakal kliru karo kewajibanmu ke Senopati Ndarawati? Sekawit kula Senopati Ndarawati nanging kula sampun kawon kaliyan Bagong. Lan sak mangke kula sampun dados reh-rehanipun ponokawan Bagong. Setyaki, wonten dawuh. Sinuwun Prabu Ndarawati diundurke. Nek ora diundurke, ndak gawe kisruh gegayane Bapak Semar. Nggih, wis tak dawuh. Setyaki. Gustimu kok tak junjung sampe naik dewe Gundul. Loh Bali piye? Sampun ngantos ganggu kalian pun Kakang Semar. Setyaki, aku Ratu Gustimu. Samangke kula sampun kawon kalian Bagong. Kula mboten badhe manut kalian sinten-sinten kejawi kalian Bagong. Jaga dewa badhe Setyaki. Wonten dawuh. Pun Kakang Ratu ing Mandura Prabu Baladewa dawuh sinten saking. Undurna Jayi Kresna. Dene iki ngestaken dawuh. Kowe lha edan tenan iki. Iki lelakon apa lha kaya ngene iki? Mundur mboten. Setyaki aja kaya bocah. Mundur mboten, mboten mundur. Paribakso kula iki ngunduraken. Weh lha dal sarpe. Oh, jaga dewa Bathara. Ya kaya ngono kuwi, Dimas. Ya kaya ngono kuwi sing tak arepake. Si Adi kudu bantu lawan pon Kakang Yayi. Dikecake ndasku. Mergane wis kresnane wis lunga aku isih acting. Wis cilaka. Wo la edan tenan. Truk. Kowe iki ngopo e? Ora tok celuk kok. Ngopo? Wo bener kok. Bener piye? Sinuwun Ndarawati jebol panjang sing ngetutke Bathara Guru ketarane. Lah kae. Kae lho ketemu karo wong Mbak Pijawa gawa stop map. Itu ke Umar Bakri, wudu. Bathara Guru kok Umar Bakri. Bathara Guru ki dewa neng kayangan. Ah, tangane papat. Heeh. Ah, kae kalo-kalo. Kalo mburine ana kaya wewe. Endi? Wah, wow, Bathari Durga ngono Gong. Wah, iki mesti setan nggodho lumayet barang do melu-melu arep jugarke Bapak. Lapor karo Ndara-ndara terus. Ya.
Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo Kono magawi gelari rawang wang oh wah sowe takon karo aku Senopati Durwati Raden Setyaki kowe sapa abdi dandang mangure ya setran gondolo mayit aku tumenggung panigas jonggo tumenggung panigas jonggo dasar para nyata ya Ndi Semar kon jugarake ngene bakal bangun kayangan bisa juga ke Kakang Semar gue dibangun kayangan waktu ini nyempal bau kiwa tening Setyaki iya nyempal bau kiwa tening Setyaki wani halau sing tawet dene apa moraming kas marwa tebak jadamu ini marganing matimu singolino prapteng lalis panikas sungguh Oh
Wiso Gatut Kaca wis apa Tumenggung Praworo Kendro Abdining Betari Durga ayo bumi angus karang kadempel tugelen glune Gatut Kaca lakon mati dening aku kowe wah iya Antarjo sapa Abdining Betari Durga Kalonjaya Kalonjaya yo bali rasa wadya balang ora bali babati gaman wah mati ah. Menggelis kang tak canda tak bleseki ning lemah mudar tak pendem sisan ape tegese sampean kuwi kerang ora nganggo akal ning nganggo akal saya mubal wadya bolo dandang mangure sing mraino ngati-ati lho Kang Hayu Dimas Den. Lah kok dadi kahanane kaya ngeten iki pripun le ajeng kula tumindak? Eneng apa terus? Wah, sampeyan iku ora kahanan karang kadempel mbok mosak masik mboten kanten-kantenan. Tangga teparo kula sing maune rukun do gelut dhewe-dhewe. Wong wedok do bengok-bengok jerit-jerit wah kaya wong kang srupan. Malah Ndara Setyaki kali Ndara Garukaca sami gelut piyambak-piyambak kaya ngeten iku pripun kahanane iku niki nek mboten sampeyan tumindak? Geger karang kadempel wela dalah Kanthi cara kasat meripat balane Betari Durga ora wani nerajang awake dhewe nggih ning terus nganggo gunake cara alus nyebar wadya bala jim setan priprayangan berkasaan dongang slupi jiwane kawula sakarang kadempel malah mak cilik Setyaki karo Kang Garukaca ribut kae ora kok saka karepe dhewe lah terus karepe sapa ora saka karepe dhewe karepe sinten mergo kae uga kesusupan jiwane iblis mula sing prayitna ngati-ati syarate mung siji nggih aja nganti ana sing ngalamun nek ngalamun ndak kesasapan jiwane iblis gong ora ngalamun lho ngantuk ya ning aja ngalamun ngantuk kena ning aja ngalamun ngantuk entuk mboten to ora entuk ngantuk gong lho kok sirahe dikeplaki dhewe main momet ndak liyer-liyer wae ket mau liyer-liyer saplohe bar mangan mie ayam. Bu. Mangan mie ayam bar to. Heeh, karang yo ngelih. Ha iya.
ngati-ati lho gong aja ngalamun Doro Antasena wis dawuh aja ngalamun nek nganti ngalamun cilaka kowe. Ruh apa gong? Demit ketok. Hah? Demit. Oh iya. Hah? Lah kae lho. Oh, kae ketok kae. Loh. Waduh. Gareng ngono kali. Wah, wes. Tenang orang gareng Kang Slupan kok iki nemine sini tumati Kang Slupan anu iki demit bayi iki kering somong iki iki nemine iki ayo metu metu seko ragane kakangku metu metu gong eh jarine wong tuwa mbiyen demit iki wedine nek diuser-useri barange wong. Tenane? Heeh. Oke, oke. Wis kok wis sabar-sabar. Ini meneng ini. Ngono aku wae, Tru. Iya, iya. Aku sing wis seminggu ra adus. Iya, iya. Tak usersani ya. Iya. Hei, hei, hei. Oh, sorry. Kok kebacut mambu kok. Isih merem itu terus. Oke. Terus, terus. Wis paras barang isih dipopoki. Kaedan ora. Sakira kene tak lapi kene kok diteng templek ning rai barang. Kaedan ora. Matur Bapak Truk, yo. Nenten napa ten? Kek. Aku matur saning Kakek Semar. Nggih. Aku mau wis janji bakal bantu marang sampeyan. Nggih. Lah kersane ning jebul kekuataning Siwon Durawati sing dadi siji karo Kakek Betara Guru lan uga dibantu karo kakekne Betari Durga. Iki kelakon gawe geger karang kadempel. Eh. Gawe geger pripun? Sawise nggunekke wadyabala, menungsa ora iso nrabas sarta iso ngasorake kridaning para putra. Betari Durga nggunakake wadyabala perjineman. Ya kuwi wujuding jim setan perayangan sing ngangslupi jiwane kawula sak Karang Kadempel. Wekasan Karang Kadempel geger. Akeh wong sing maune tepung dadi ora tepung padha gelut regejegan. Rame banget. Wong wadon jerit-jerit nganti kaya Kang Slupan. Iki mesti tingkah polahe wadyabala saka dandang mangore. Eh, pancene iblis tenan. Sampeyan mang mlayu teng Ngamarta. Aku. Nggih. Wigatine Siniwon Puntadewa kan rawuh mriki sinambi mundi pustaka jamus miang jimat lima sada.
tanpa kekuatan niku kula mboten duwe kekuatan napa-napa. Ning nek pusaka pun tekan riki ah kula sing ngrampungi. Yo njaluk pangestu kek. Petro dalem, Pak. Gareng karo Bagong tok jak njogo. Kiwa tengen ngarang kadempel aja nganti klebon jim setan mriprayangan. Oh nggih. Carane pendak pajupat pager sing mapan ana ing karang kadempel talelono janur. Oh nggih. Ngestaken dawuh. Nek tok taleni janur ora bakal ana sing iso mlebu wis to manut karo bapakmu nggih ngestoke dawuh Pak ngenteni rawuh bendaramu ndara puntadewa mengko aku sing ngrampungi ngestoke dawuh sing ati-ati aja lali lho tole mboten nek perlu kowe ya nganggo nggih ngestaken dawuh sinayeng manggulung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kang kumitir kong kang kumitir aneng asto aneng asto kong Arjuna wonten maring adal yen ora tumandang kok katone nista temen nata Ndarawati ing ngatasé aku wis aguh nyendikani dawuh perintangi Wang Pikulun Manikmaya para wadyabala dandang manguris padha gawe kisruh kanan karang kadempel mekaten Koko Prabu apa ora prayoga lamun pun kakang lawan Siadin limbung ana ing jroning karang kadempel menapa mboten mangke kelingseman krana badhe kadenangan bilih kula lan paduka Kanjeng Koko Prabu tumuli nimbrung wonten teleng karang kadempel. Monggo nyatanipun Kakang Semar menika sampun apal kalian paduka Kanjeng Koko Prabu miwah sampun apal kalian ingkang rayipun Janaka. Sanane aja wujud nata Ndarawati kepareng paduka. Ayo derek napun Kakang salin wujud. Aja wujud nata Ndarawati sewawi Koko Prabu kula derekaken. Kaya ngene yen to awake dhewe nimbrung ana ing karang kadempel ing wis mosak masik merga kawulane wis digawe minger keblate karo Iwang Pikulun Pandya Petari Durga ora bakal kadrangan yai Koko Prabu ingkang rayi namung derek kersa paduka Kanjeng Koko Prabu ayo dibudhalake
nimbrung gawe geger karang kadempel aja nganti monggo yen tok hampir sanantine Wang Pikulun jagat Girinata kowe kalaupun kakang ora tanggung jawab ora nyambut gawe monggo kula dherekaken kakang Prabu. Aja sok kongkonan ning nek kurang kira-kira kurang marem matimu kuwi takokno karo sing kawogan. Kakang Semar bakdi mbangun kayangan bener. Ning aku ora arep mbangun kayangan padha sing mbok lenggahe ning kayangan Suralaya kono ora. Aku ora sulap karo kamukten. Aku ora sulap karo gebyaring bondo donya, aku ora sulap karo derajat pangkat. Semar ki dadi pamomong. Nek ana rusake sing tak mong kuwi sing dicucuk Semar, mongko sing tak mong ki kawula sak negara Ngamarta. Lah nek aku kepengin mbalekake panembahe wong sak negara Ngamarta, mbalekake morale wong sak negara Ngamarta supaya urip tentrem ayem, embane urip ana ing kayangan nganggo tembung bangun kayangan, ngono ki apa kleru? Wah, iki mung perkara gething keburu sengit karo Semar kok anggreneng perkara tok gawe bab sing gegeran angger ana tembung sithik tok gawe perkara janjane piye to sirmu piye coba aku tak takon karo kowe ha ayo kowe bloko karepmu piye guru. Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Pangraos kula kadhi Kakang Ismaya menika badhe ngembari dhateng pangwaos kula. Nek aku gelem dadi dewa kaya kowe, kowe ora metengkreng ning Sela Kandawaru binangun. Nek aku gelem dadi dewa karo Kakang Tejamaya mbiyen kowe ora gleleng dadi dewaning para dewa. Inggih, kula nyuwun pangapunten. Ayo bali. Inggih. Bathari Durga jak bali. Inggih ngestakaken dawuh. Kowe iki jare wis pegatan kok isih runtang-runtung. Kowe iki jare wis pegatan kok tilik bayi barang isih wong loro. Sirmu piye? Ha kok isih bareng karo ayah. Inggih Kang. Inggih piye kaya ora kena. Sapenake dhewe. Kurang ajar kowe ya. Halo. Wis muni ora, wis muni ora sambung kok isih rono rene dijaki. Rono rene dijaki ora. Aneh-aneh. Nggih kula nyuwun maaf. Ayo bali. Bali inggih ngestakaken dawuh. Ora bali ditanono kowe, Bathari Durga jak mule ngestakaken dawuh Kakang. Durga, kula wonten maring dawuh. Liyo dina tak goleke pangan baju barat nanging sagedhakan iki para baju barat kantinan bali marang dandang mangure ngestaken dawuh wong kula. Thank you.
Satrio gagah. Ora tepung karo kowe. Urung tepung karo kowe. Cetha lekmu dadi buta durung suwe. Lho. Durung suwe piye, Satrio Kondang? Saka ing Jodipati nunggul pawenang kabeh menungso padha ngerti Raden Werkudara. Kowe ora tepung karo Werkudara. Lekmu dadi buta mung lelamisan. Durung suwe buta, durung pinter dadi buta, dadak dadi buta. Wah, Sem. Gaglak limpamundi Semar, yo tampanono. Waduh! Mulu-mulu. Diantem gun pupu tak tendang sambatmu ngaruworo. Cedoyan kowe dudu ratu buta nanging kowe siwijining ratu ingkang wicaksana ora nggunakake peperangan ketok banget nggon ora iso perang. Wah, cepat ya. Werkudara, yo. Pun kakang ora usah ndad nganggo pawadan sing aneh-aneh. Bathara Guru wis bali ning kayangan. Wis ngakoni nggone Kakang Semar bakal bangun kayangan. Apa kira-kira Kresna kakangku isih bakal nyendikani dawuh Bathara Guru sing wis nglenggono karo kluputane. Ngono to, Cahyi? Yo. Pun kakang tak ketemu karo Kakang Semar aku tak nyuwun pangapura. Wah, syukur Kresna kakangku. Ayo, amuk Werkudara, mbok culke ora. Amuk Werkudara, mbok culke ora. Amuk Werkudara, wah macan ngeyel. Wah! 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 Kakang Mas. Munio. Nggih. Nyuwun pangapunten. Dadi macan nyokot sapene dhewe ngerti watake kakangmu. Kowe iki dimong karo Semar ditutke rono rene. Malah bakal dadi palangi Semar nggone bangun kayangan. Kowe dhewe utek apa ora? Nggih, kagungan. Nggo ngopo? Kangge mikir. Kena ngopo minggu isen-isen ndas. Ngaku. Wah. Buntu kakangmu Werkudara. Anak-anak kabeh wis arujuk lawan Semar kudu bangun kayangan. Yen kowe dadi pepalang banting nang kene. Semar. Aku nyuwun pangapura, Kakang. Mboten napa-napa. Kula iso ngrasake lan kula iso ngembake awak kula. Upama kula dados sampeyan, mesthine nek didhawuhi karo wong tuwa ya ora bakal selak. Merga ora kepenak. Iya. Nanging yen to Iwang Pikulon Manikmaya wis nampa dawuhing Kakang Semar sarta wis kelenggono lan iso nampa wong kang digayuhane Kakang Semar. Mbok keparengake aku tetep nyengkuyung marang gegayaning Kakang Nayantaka. Bah, mboten napa-napa, Den. Sing jeneng wong mlaku niku nganggo sandung kesrimpet.
kadangkala sok kesrimpet karo trumpae dhewe. Mongko niku dinggo saben dina ngoten niku ngibarate. Dadi kesrimpet mergo perkara sanak kadang mitra kawruh niku wis lumrah, waton gedhe pangapurane niku bakale dadi wong sabar, dadi wong ikhlas. Ngen kula mbangun kayangan niku ora kok kanggo kebutuhane Semar dhewe mboten, nanging kangge kebutuhaning sedaya para kawula sak negari Ngamarta. Jumbuh kalian ingkang dipun leksanani dening kekagungan Kajat dalu menika anggenipun sampun makafaken papan panembah supados para warga sak dusun menika hangesti dateng panembah sejati manut dateng kewajibanipun piyambak-piyambak Kakang Semar mengkono. Mugi-mugi tansah nampi kanugrahaning dewa, tansah nampi kanugrahaning Wang Mahanasa. Ingkang nandhang raga panjenengan bapa Tresno Rejo ugi pinaringana saras pinaringana Waluya Nirbaya Nirwikara Durga Mendhak Kala Sirna. Mugi-mugi sak pengker kula papan mriki tambah ayem, tambah tentrem, tambah rejo, tambah ngrembaka, Ndara.